ngatasi orang Yayi Jawa suarane luar biasa. Hebat suarane. Lho ipo aku di bojo ngene iki tenan Mas Putut. Piye? Tak dol. Kok sebut dol? Ya tak dol suarane. Oh iya. Aku tiring neng burine ngancani karo gawake diflek ngono lho. Ya yang ini lemah lembut. Ngerti deh? Hah? Kok ngerti deh lembang lembut? Sawang wajah ketok sampeyan. Oh, padahal aku piye Pak pengen tak gaweke goreng ki apa? Ngono carane nek isu-isuan karo bojoku aku. Sampeyan karo bojomu ngono kuwi. Yo kira-kira tak bayangke. Piye? Bapak, piye isu-isuan pengen goreng ki apa? Goreng ki endok to. Oh ya, goreng ki endok. Endok ke siji apa loro? Loro nek siji sangklit. Terus karepku. ngono lho. Utawi wanita itu nggak digawe. Ditonton piyayine romantis atau tidak itu bisa dititik ketika menembangkan sebuah Titiane saged. titiane pas Jadi dilihat bagaimana cara dia menyatu. betul. Upama kaya ngene iki. Oh yang ini Mbak Elisa itu tajam kepada penonton dan penonton terus mripate nek karo nembang berarti itu romantis. Bojoku kan ora karo merem-merem kok Mas. Ya karo nyapa? Ngene kayak ngene kok cacingan ya iya. Dulu ngene-ngene. Minum kok bantu. Terus ini ada WA masuk, Pak JN diaburi naik sama Pak Wahyudiono RPTR. Oh, siap. Yang setelah ini Siap. siap-siap Pak JM kalian Bapak APTR Pak Wahyudiono. kalian Pak Wahyudi siap-siap mempersiapkan diri dan segala ubur rampenya. Ramai kalau sama. Lho kok menawa kersa nembang kan mesti nggo catetan. Oh iya. Ubur rampene yo nek nggo catetan kuwi. Iya. Aku ngerti jujur kamu lah. Aku ngerti ya. Ada jadi kota aman. Halus. Ayo Pak De, gimana suaranya? Ya coba. Ngernet biasanya banter nih nembang jajal koyopo. Tekok ngerti. Lupa. Rasa diajari. Ora yakin golek gareng liya kono. Gur sak dawa kaya ngene kok ndak ngajari. Ket mau kok gur arep ngebut rezekine kanca ae. Bawa ngene iki aku wis kulino pendak dino. Piye Mas katane? Padha wae kene takon. Luput pisan kana pisan. Ayo guys. Senengane kok marai ya, kemeruh dalane kemeruh. Keminter kemeruh ini. Kono lho lagi SNN nek kok kemaki. Yo open. SN ke SMN. Aku sing SK wis santai kok. Sekarang ini sarjana karaoke tak Mas? Sarjana karaoke. Iya. Piro? Yang Iya. Yen gampang luwih gampang. Ngene ora ngajak taslim ora apa-apa. oh ya berantas ya. Ayo dicoba. Yen angel. Yen angel piye Mas? Angel. Yen angel piye? Yen angel ya ditelateni nek karo adik. Aku ora boleh rokok itu sak sepele. Suwe. Yen angel kok dadak ditlateni. Dan kudune? Angel yo kayak itu. Oh, dung. Yen angel angel kan
Nggih, Mbak Elisa monggo jenang kula.